sekaring pawana hajrah ingkang puspi toro kasilire sempirana hampre sekar kadung kongas katanyo mawe raras oronane driya Mayu hayun ing pawana ruwa magetan jawiji tanpa padha meringa inuju agung Gusti indai alam nuswantara pangerbeti angrup hayun ing pawana ruwa kagetan jawiji janma padha ngartiya indai agung Gusti indai alam nuswantara pangerbeti angrup biat langening kalanggan lakar patamucan tinon neraka konang suram surat tetan padang Wow!
rasane badan kula wujud cemor ampun kata samya jinglo pate muda masakara atur preksa dumateng para pamirsa ageng alit kakang putri sapa muda sedaya yen wonten lapat kawula nyuwun kuping mangaksana kula niki lari saking dosa putus dereng sakit babawan putri negara sanyono saketipun lunga sapa upatos sampun cekap kang dados atur kawula mugi samya sekedhak dalang kahira sedaya sinambi preksa kawula kang rupane boten tata Mas Adit, dalem Cak Salimin. Aduh, santai. Tenang Mas. tenang. Iki sing duwe gawe iki ora bain-bain Mas Adit. Nggih. Iki mau anu Mas, Piye Mas? gumiak tenan ra ngapusi. Iki pokoke garapane KM iki jos. Lek ngemas dan ora bain-bain. Ora bain-bain. Spesial tenang. kanggo Mas Abi karo Mbak Wulan. Gawe sangu turu jare. Simpel to. Gawe sangu turu. Mas Adit, sing jumbuh keras swasana, Mas Abi mbek Mbak Wulan ben bahagia. Tapi Oke. dhewe malam hari ini sad. Piye kowe? Sad yo sakit to, Mas. Waduh, Iki sing nonton wong ngendi wae? Entuk absen ora? absen sik iki Cak Salimin. Iya, iki. Wah, iki tetep kudu Iya. absen sik iki. Kae sing pojok lor kae wong ngendi, Mas? Pojok lor ke wong endi? Omahe ngendi? Perwakilan pojok lor. Rombongan endi iki? Rombongan Dukuh Weru mesti. Oh, iki rombongan anu. Ya. Ngerti? Blongoran jare. Mu Brion. Mas Adit, Ya. kowe tak jaluk ngadeg ngono kuat ora? Waduh, ngadeg. Ngadeg nyanyi itu ya? Wah, siap loh. Oh, siap. Ini jen luar biasa loh. Spesial buat Mas Abi dan Bapak semua keluarga. Mas Adit, ngadeg Mas Adit. Siap. Kayak tembang sing sat atau sing sakit. Tak baleni. Kayak sing blok kulon panggung utawa barat panggung. Dari mana Mas, Mbak? Kok meneng wae Mas Adit? Dari tadi, oke. Sing sebelah kiri panggung. Dari mana Mas, Mbak? Astagfirullah. Cak Salimin. Ngeri Mas, Wah, iki ndang ngadeg kok semene mbiyane wae. ngeri. Wah, ngeri. Ngeri jos iki. Lor kulon kidul Padake ngeri ben. pokoknya. Patemon luar biasa. Patemon luar biasa. Aja meneh Losari. Aja meneh Losari. Losari ya, gune dhewe. KMU meneh. KMU meneh. Wah, jos panjenengan. Kowe kon medun Mas Adit. Oh, kon medun, siap. Wis, penari ini Oke. ben datang sik. Penari ini ben datang sik. Ya ben apa iki fly apa fun buat kita semuanya.
Iya, kan maju. Mas Adit, iki Mas Adit wis paringi bagas waras, wis paringi sehat, wis iso asum panglipur kanggo masyarakat dusun Losari. Terima kasih buat Bapak Sumono dan juga Mas Abi dan juga Mbak Wulan. Doa terbaik saya Mas Adit kanggo. Wah, doa terbaik buat Mas Abi dan Mbak Wulan. Ya. Muga-muga entuk katresnan sejati Mas. Entuk Katresnan awayu jodoh kang sejati. sejati. Amin. Pokoknya sakinah mawaddah warahmah. Wah. Jos pokoknya. Amin matur suwun. Oh, iki mungkin pokoknya aku mungkin jadi Iya. ini nonton Mas Goran. Jadi mau nonton? Nonton KMU. Iya. Ayo. Nonton KMU lo teman. Ya. Ya. Saiki kayak sing tembang sing pas kanggo kanca-kanca Patemon Losari. Lagune sedih, tapi ora kaya Mas Abi mbek Mbak Wulan. Pesik Mas Abi ben bahagia, tapi untuk kita sopo sing bengi iki gek nonton mbek pacare? Sopo ngaku yo? Ayo. Ora enak iki. Ora ono. Ora yo? Ora, ojo. Ojo. Sopo sing bengi iki gek nonton mbek bojone? Ya. Kancaku. Kancamu. Akeh kancaku. Digujeng bojone Mas. Dipegangi pacarmu. Moga-moga cinta kalian abadi selamanya Mas Adit. Amin, amin Cak Salim. Ojo kaya lagu iki. Ojo kaya kowe kuwi. Ora. Oke. Aku gak ruwet. Ora. Piye, ora ya? Enggak wis. Privasi. Ninggal rasa tanpa pungkasa. Semua kasunyatane rasa kependung ing dodo kujiwaning tresna dina tuke nolo tanpa swara budanate asmara. pedes. Piye Cak Salimin? Pedes jare. Kata-kata sih ora. Aku wis berjuang mbek kowe Dik. Terus, Piye carane dhewe munggah ning pelaminan. oh yo, piye kuwi? Tapi kowe tegel mbek aku. Waduh. Ya sumanding marang liyan, Dik. Wis, Mas Abi kupinge ditutup aja entuk dirungokke. Sing penting bengi kanggo cah-cah sing sat. Sing bengi iki gek mbek pacare, sing bengi iki mbek bojone gujengi sing bakoh aja sampai ucul. Baik, oke. Wow. Siap. Indah manis sinawa. So! Esumulir madu. Sliramu sumadeng marang liyan tinggal rasa tanpa
sesandingan Kukir cerita terus Angin sobat kesangenan Seliramu Sumandang barang liar Ninggal rasa tanpa pungkasan Kasunyatan ning rasa kapondhong ing dada Puji wong ning tresna rinato ing nolong Damosoro ujar kali asmoro kadiola Yo Sembah nuwun Mas Adit. KMU terima kasih. Losari sembah nuwun. go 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 Oh. Cak Salimin Pripun. aku lak ora mbok kata-kata sik Iya. berat. Kata-kata sikil kowe drodok lho kowe. Kowe ngerti apa ora? Aja. Wah ya iya. Ade kudu semangat. ta, Kudu bengi. semangat. Kudu semangat. Semangat yo Lek. Kata-katane bengi iki anu Mas. Piye? Ora apa-apa, kowe mbek kono. Oh, terus? Terus Aku ora iki terus sik, terus sik. Terus sik. Ora apa-apa kowe mbek kono. Aku ya iso mbek wong liya. Wah ya. Keras. Kejep to. Kejep. Oke. Pemuda topeng ireng Semua sing rupane Allah aja diala-ala awet tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati malam hari tasyakuran. Ayo Mas Adit yo. Jebule gur ngadeg tok yang Iya ora apa-apa to. Wes entekno ngger. Iki dinomu pokoke. Sopo kuwi mulai ngomong, ayo. Sing gawene servis TV lho. Oh ngono, olehku lah kuwi. Sriono Mukus. Ya, Ya. Cak Salimin. Pripun Mas? Wah iki dijumbuhi karo swasana. Ya. Nah iki diparingi Saiki fokus mbek tema. fokus mbek tema. Mbek tema. Tema lagune ya fokus iki. Oh, Bra. fokus. Wah, tenan. Romantis. Ora fokus berat iki kok Ya, bisa ya. urusane. Ya. Di Piye, Kang? iki bayangin Mas Abi ya. Oh ya Mas Kasno wis horeg. Wah, Mas Kasno yo piye-piye. Ora aja Wah, ngomong, ora ning wis. Mas Kasno ora horeg lho iki. Horeg Mas Ya Kasno. ora. Ya wis. Yo. Dikei sing anu, iki konsepe kudu Konsepnya romantis. hati-hati lho. Romantis. Ya. Romantis. Dek Wulan Mas Abi. Saka Mas Abi. Dek Wulan aku bakal tresno mbek kowe Gusti Allah nyekseni ki warga masyarakat Dusun Losari Patemon nyekseni
bakal tresno kanggo kowe selawase Dik Wulan. Jos pokoke. Wah, iki pokoke acarane Mas Abi jan ra bain-bain. Abimanyu Audio. Lek sungono matur suwun. Iki spesial go Mas Abi karo Ya. Mbak Wulan. Iya. Sakinah mawaddah warahmah. Sijine mung riko nang ati nisan selawase separo rokok iki ya Rama kanggo riko iki jan berat lho kon nyuarane tok berat lho Jan. Ayo aku gak salah. Berat lho. Salah aku berat. Iya lek. Sopo kuwi? Oke. Sopo kuwi? Wis disawer lho aku kene iki. Aku mbok Wah iki nonggo sak jam kas wis cepake kerdes kan. pada kecah Wonosegoro, pada kecah Dion. Bebaristi. Sing Ana kang bisa ngalangin niat iki Masya Sabodro Sun Arum sing ana kang bisa bangga siwa asiki Masya ilang nyawa sun pelani cak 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 cak. Arjai sun lakoni kanggo riko siji-sijine mung riko nang ati nisan selawase separo rokok iki ya Rama kanggo riko siji-sijine mung riko nang ati nisan selawase separo rokok iki ya Rama kanggo riko ya Rama kanggo riko matur sembahun. Terima kasih Mas Adit. Sembah nuwun Losare. olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula marang miturut agama ayo pro kaum muslimin muslimat padha permuda fataya padha kiyato aku
besok yen ono akhirat padha kiyato aku nembak hormat barang miras Nabi Muhammad. Nungguin ya? Nungguin ya. Ya. Bu. Bu Ibu. Pun Ibu-ibu. ngantuk nopo dereng. Pun ngantuk Bu. Wow. Wong semennya akeh kok ya. Mas Adit jen agak terpukul BKMU ya. Wah iki pokoke mbah iki jan. Pakai gak bang? Ora kaya ada sabene. Orang kayak biasanya gitu. Bu Ibu Losari. Dalem. Sampun ngantuk Bu. Ora Dereng. metu suarane Orang putus kan. suarane. Wah kayak iki piye to? Aku kudu piye ta? Wajib baik Iya. badan nurut ilmu. Wajib baik badan nurut ilmu. Ojo leren yen durung ilang bodohmu. Ojo leren yen durung ilang bodohmu.
Thank